Bapak Ibu dalah para rawuh ingkang satuhu kinurmatan, saklajengipun nomor urut gangsal welas dumateng Raisa Aska Raditya sumangga. Panjenenganipun Bapak Kepala Madrasah ingkang satu kinurmatan, Bapak Ibu guru ingkang satu kinurmatan, para kanca ingkang kula tresnani. Sumangga langkung rumiyin kula dalah panjenengan ngaturaken raos syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Ingkang sampun paring berkah, kanikmatan saha kawilujengan dumateng kula dalah panjenengan sedaya. Satemah sakedherek mangkempal wonten ing adicara lomba sesora mengeti dinten ambal warsa Kabupaten Pacitan. Ingkang kaping 277 menika kanthi wilujeng lir ing sambikala. Shalawat miwa salam kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu syafaatipun benjang wonten ing akhirat. Amin. Bapak Ibu dalah para rawuh ingkang satuhu kinurmatan, kula badhe ngaturaken sora kanthi irah-irahan sumangga desnanipun kewajiban. Produk kewajiban punika kathah sanget wonten barang ugi daharan. Awujud barang antawisipun akeh, batik lan sapanunggalanipun. Awujud daharan antawisipun Jawi, Senang, Pangtuna, Lalik, Sale lan sapanunggalanipun. Dados umpami panjenengan sami bedah Gendhis Jawi cekap Gendhis Jawi ingkang jumlah tiyang Pacitan. Tuladhanipun kepados Gendhis Jawi wonten ing Sawana Anti utawi Lisang Laran. Umpami bedahke batik mundhut batik ingkang gamelan tiyang Pacitan. Sahingga kita saged saling sabiyantu nuturaken kali sedherek kita wonten ing Pacitan. Sehingga masyarakat Pacitan saged langkung sejahtera. Monggo Pacitan tumandang kasih lelapan saged buat-buat. Bapak Ibu dalah para rawuh ingkang satuhu kinurmatan, cekap semanten kemawon susura saking kula menawi wonten lepating atur nyuwun ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.